kedadian wujud temong paksi alus manis merak ati menika sesuai saking panjenenganipun Bapak Supeno masuk pol duk wis wingken goleki si podang kuning Pak Supeno ingkang pundi Mas? Mulih Mas. Pak Supeno, Bapak Supeno ingkang badhe mboyong langan beksa tanggalipun 13 Februari. Manggene wonten Watulimo nggih, Pak. Selogan. Gelang Watulimo nggih. Matur suwun, Pak. Ijik enom nggih bagus Pak Supeno. Ibu bunga ing rasaku nyanding bisa dadi matur sembah nuwun dadi tombo tenan ya lah Mas aku malah dingin. Terima kasih, malah dingin aku. Tombo iso awane ngomah wis ora krasan keluyuran goleki duit abang mopeng piteranganku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti seje sing nyawang sawang mencok ning ngepang kekancangan tak rindik sangka Pak Koiri merapat Pak Koiri SJS Sabdan Jaya Santosa dheweke kalih pencokan Pak Murdi merapat kae tak suwun mbok aja ngecek podang kuning gawe pikirku komik seleret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyanding selirane tebake sik mandek to iki mang masuk pol alon direm bareng ngosak masuk belong wae piye lah wong aku pengen ndang-ndang kok Mas ngene lho Pak Sutris kimplah demen tebake Pak Suto ke senengane sing kalem-kalem
Kalem-kalem leren. Lek dibiatek ndang metu lho Mas. Ndak Wilis. Kalem Mas. Jenengan boten sulap. Pripun? Boten silau. Silau men. Mangke mingere gelo saking Pak Bonir. Ora bakal atiku ke giwang liyan. Mas Gatot, siap. Yen si bodang atutut ati kepranan. Ora mendem atiku tansaya tentrem. Tak seranan nisut pikanggolote bedo. Delta Audio Sound System. HR Pro Media. Asik, asik. Delta Super Horoknya Jawa Timur Indonesia. Moga Pak Jito, Blitar Banyuwangi mantun iki selo langking. Mas Gatot merapat, Mas Gatot. Ning omah wis ora krasan. Ya Luyuran anggoleki sing tak sayang. Kekancangan Kang Warsidi, selamat siang. Slow, goyang Kang. Slow. Pak Sari, slow. ya leang. Pak Mangil, goyang. Tiba bunga nyanding seliran Bocah hati mulya Kang Pedor, masuk Kang Pedor. Monggo persiapan sopnya diluruskan kagem ingkang sampun pikantuk sampur. Kula aturi enggal jumeneng monggo. Sopnya diluruskan sopnya. Mas Kuko. Mas Tegar. Sepeda paling monggo ingkang sampun pikantuk sampur. Watur ingkang jumeneng monggo. Merapat bapak-bapak. Sopnya diluruskan. Mbak Ana, Watu Limo Indonesia. Kang Misni, selamat siang. Timbu. Tak sawah
bayare sing akeh Kang Wisni pokoke. Pak Muradi, Watulimo Indonesia, Sawan. Bagasun Warto, selamat datang yo. Kang Karyanto merapat, Mas Nar, kowe bolo tayub kabeh. Pak Murdi, ya Allah. Oh. Kang Ali Waun merapat Kang Ali Waun. Wis, pokoke. Kang Glondor cari tempat terbaik. Ya Kar ayo pes gopes sing apik. Yo terima nada slow Pak Sukati manpet go bengi awake poli Selo langking Kang Mas Lanijo. aja Kang Tajat karo satu ngojak cara munjungan tayub gelar pertama Pak Gito wonge teko Leka Glondor. Bapak Ruceng anteng man Bagiman masuk Bagiman. Triwanada Indonesia. Ayo lo Pak Suto. Goyang titik. Cuas. Was jaman klik. Bariki Pak Sutris nayup. Pak Sutris bariki nayup. Bagus ya Allah. Pengen ketemu
sore ning kamelan kaya ngutapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet minyak dalan wis harapan karo mlaku alon-alon kumrengenge swara mesin saya karo tanter ngajak rekatan ning pundakmu aku sendet ates atites rasane pias neng sadalan kowe wong alus rambutmu alas perhatian kumiter minangka saksine lakonku lan kowe rasa tresnamu saya krasa nalika kok alos pipimu Oke, sun Mas Kendung. Kita goyang cuas Pak Tumingan Gento sing paling dhisik dhewe sing anteng dik gayeng impen kude wingi bengi lilane sing manopo dang saiki wis bali maneh mencak ning witing asmara ngocekan jalopakan bar iki Mbah Pur Ujeng tampil ya cuas monggo Mbah Mardi Budaya sing bar mboyong gati tuwak tuban kanca nyeni sugeng rawuh pinarang tuban wingkong babat ngresik rujak cingur Surabaya Madura sate ayame ketoprak Tulungagung nanas Blitar tahu Kadiri goreng lempeng Magetan jeruk Madiun terima kasih Bos Vivi goreng Lamongan apel Malang Gandung Banyuwangi Reoke Ponorogo gendinge digawe gending dolanan Bahlan Raja Sawer terima kasih
bintang campurane arak Jawa setambule kacang cinta rokokane jarum super sing ngunjuk katon rujuk tayu petan saya rame waranggana senggaane kang irama pramugari nata sampur karo matur kang para miyarsa sami ngunjuk lan beksa Matur sebaik panuwun Bapak Mardi Budaya. Matur sebaik panuwun katur kunjuk Bapak Mardi Budaya ingkang wijil saking Laladan Panggul nggih.